Halo. Nang ndi? Assalamualaikum. Nang ndi iki nang ndi? Ning warung sapa iki? Aku bapakmu. Ora mulai ta? Loh, suarane bapak kok beda ya? Bapak ning kene, Bapak. Nang ndi? Ono apa, Pak? Nang ndi? Aku di warung dek kerja iki, Pak. Ono apa? Kerja apa? Oh, kerja nang warung kok, Pak. Ngawang-ngawangi koncone ndek kene dodolan bakul sego. Ono Iki, apa, Pak? Oh, ora ngomongnya mudik. hati saya ta, Pak? Ora mudik. Ya mudik lah, Pak. Wong jenenge duwe masjid ya mudik, Pak. Sik Bapak ta, iki- Pak, wis durung wayahe mudik iki. Bapak iki ora ono apa-apa, ora ngidang apa-apa ngene. Ora mulai ora ngidang makan awakku iki. Wih, sedang makan bapaknya. Bahasane kok ngono to lho. Karo sapa ngono? Karo sapa? Dek kene aku karo kendaraanku, Pak. Aku duwe kendaan. Kok aku lak balik mudik iki aku nggo lanangan ya, Pak. Ojo. Kok ojo, Pak? Oleh ta, Pak? Ning kene wis ono, ning kene wis ono. Ning kene wis ono ora aja gendaan pulang ngono iku lho. Lah terus kendaraanku sing kene piye, Pak? Wis buang ae wis. Bapak iki lho wis gak wayahe lho jodoh-jodohan wis jaman saiki wis tahun 2002 iki bapak iki sik jodoh-jodohane kok Siti Nurbaya, Pak. Ojo ngono to, Pak. Iya. Iso memilih dhewe pilihanke, Pak. Nang ndi iki nang ndi? Bodoh, belum takon. Diomongin ning Bali, Pak. Aku dulu pas kapan ya? Dinane aku balik, aku mudik. Apa? Opo Ngomong apa ngene? Lah, Bapak ngomong apa? Bapak ngomong aku balik. Bapak nek kok enggak mudik ya mudik, Pak. Iki durung dinane aku mudik. Iku. Apa? Nah, Lah, numpak bis, Pak. Masa main sepeda, Pak? Ya pedot sikilku. Numpak wis iku karo sapa? Bapake kari nyem nggih. Nyem bapake nggih. Iku sapa iku? ayo ke sopo ya? Iku pacarku, Pak. Gandaanku, Pak. Sopo jenenge? Ojo ngono ya, ojo ngono. Wis ning kene Ojo ono. ngono, wis mlebu iki, Pak. Pak. Yo. Ya wis, Pak. Kula tak wangsul iki tong dina meneh iki dungokno anakmu iki duwe duwe ate sangu mule, Pak. Bapak wis nunggu. Bapak wis nunggu ning kene ora iso ngerokok bapak iki. Ngerokok gak iso, makan gak iso. Makan wis beras ae makane gak ono iwake. Bapake sehat. Lah. Apa gak kualik to, Pak? Aku lho mule kate njaluk sangu kok malah bapake ngomong gak iso rokokan, gak iso Coba bahasa Bali aja bapaknya coba. Bahasa Bali aja kan. Bapake iso bahasa Bali. Sopo iku? No. Pacare. Weh, saya bisa. Oh, bisa ya. Ning Bali ya, ning Bali. Bali bahasa Bali iso. Paling dio iso, aku wis suwe ku ngono nang Bali. Oh, iki bapake amike. Yo, Iki bapake amike iki. iki sapa? Bojone amike. Ah, ya Miki. Ami iki sapa? Amike itu iku anake bapake. Pemberusutan bungut itu. Aku duwe. Bapake iso. Aku Oh. duwe anak iku namanya bukan Ami. Sopo? Gendut. Oh, sedot. Namanya si gendut itu anak bapak ibu. Bapake sehat. Bapak ki sehat-sehat ae, tapi orang iso Oh. mangan. Iso mangan. Iso mangan. Ora iso mangan. Iwake. Oh. Yo. Oke, enton. Yo. Oke, iwake peyek. Niki Oh, sira wae niki peyek. sira.
Oh, iwak peye. Niki sira niki. Oh, tiang gede Agus Raden Bentar Raden Saputra Kusuma Wijaya. Weh, das keleng bapakne yo. Oh, bisa. Jang saking Lumajang. Oh, Lumajang tapi pijo pas apali gitu. Lumajang biasa ngale bajang-bajang. Janda Ijo. bisa nganggo. Biasa Lumajang. Lumajang Bapaknya iku- sehat? Lumajang iku Bapaknya ndi? sehat? Sehat bapaknya? Sehat. Oh sehat. Yo wis. Yo. Yo wis. Ya wis lah. Ndi iki ndi Wis ndi? to, Pak? Wis to, Pak? Opo? Bapaknya arep lah. Iku sapa Bapak iku? ngomong ki, Mang. Pak, bapak Iku sapa, memang iku ngomong sapa? iku ambek calon gendaanku sing bapak tidak ngomong iku. Dek kan gak iso basa Jawa to lho. Ojo Jenengan ngono, mau- ojo ngono, wis nurut wis wong tuwek nurut yo. Loh, Yo. iki karepe bapak iki gak bener suwi-suwi, Pak. Opo iku ora ngerti opo-opo. Ya wis lah Pak, pokoke enteni anakmu balik Pak, dungono anakmu Yo, yo. ben anu diparingi Oke. rezeki sing apik engko lah. Udah tunggu ya, ojo lali ngono rokok ya. Wih, Ya. Gak oleh Pak, nggo rokok ning anu ning kapal engko kena rahasia Pak. Bapak Sing iki apa, iki sing- ngandani. Sing opo-opo? Angel tuturane bapak iki. Sing apa-apa? Tuturane, Pak. Iki sapa iki? Loh. Ya anakmu lah Pak. Nang ndi? ya wis lah. Ya wis ya. Ya wis, Assalamualaikum. Ya wis wis. Ojo ya, ojo ngono ya, ojo ngono ya. Iya, Assalamualaikum. Nang ndi iki nang ndi? Loh, Loh, bapak iki. bapak ini gak beres. Iku sapa sing arek iku sapa? Wis diomongi gendaanku bapak aja ngeyel le, tak banting pisan iki HP-ne. Angel tuturane bapak iki. Terus bapak iki ndi? Loh. Bapak iki budak ya. Wes ya, assalamualaikum warahmatullahi Sing sapa wabarakatuh. iki yo? Tak Anakku. beres iki, tak Kan pateni anakku yo. ngene. Paten. Kowe padene wis apa iki gak ngerti iki. Masak lo, masak. Lemu minjem tuh kan. Nem-nemin